Wilujeng Bapak Ibu ingkang kinasih lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Katur donga mugi-mugi kawontenanipun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun Muniryono kanthi irah-irahan kena hawane Banaspati. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Wengi iku Suyitna keponakanku tak ajak tunggu panenan kacang ing sawah. Sawise dipanen, kacang-kacang kuwi pancen durung diusungi mulih. Dadi perlu ditunggu supaya ora dicolong uwong. Sabenere pangajakku marang Suyitna mung dapur basa-basi, nanging jebul ditampa tenanan. Oke Pak Lik, pisan-pisan tak ngrasakake begadang ning sawah, kandhane. Yen bocah saguh, kepiye maneh? Apa maneh bapakku alias Mbahne Suyitna uga ngolehi. Miturut bapak, senajan Suyitna kawit lair ceprot tumekane mahasiswa urip ing kutha, nanging dheweke anak turune wong desa. Mula Suyitna kudu duwe sesambungan ati karo sawah. Sawahku cedhak kuburan. Kowe ora wedi panantingku? Ora Pak Lik, ora perlu wedi. Wangsulane mantep. Ora mung cedhak kuburan, kae sisih kidul ora adoh saka sawah ana lapangan wingit. Aku wis ngerti sejarah lapangan kae Pak Lik. Ana sing wis tau diweruhi Banaspati to. Ora mung kuwi. Sabanjure tak critakake yen lapangan kidul sawah kuwi nganti seprene ora ana sing wani ngambah. Wiwitane Mbah Santa sesepuh desa diprimpeni wewujudane wong tuwa mawa jubah putih. Mbah Santa diweling yen bocah-bocah isih padha dolanan bal-balan ing lapangan iku tebusane nyawa. Mbah Santa banjur nerusake pesen lumantar impene mau marang perangkat desa. Mula nganti seprene ora ana bocah sing cilike sapa gedene wani bal-balan meneh ing lapangan mau.
Ana meneh kedadean sing luwih gegirisi. Kurbane bocah aran Tarno. Wayah surup, dheweke isih ngarit ing lapangan. Ing satengahé ngarit, rumangsane arite ngenani sikile wong sing dumadakan ngadeg ana sangarepe nganti getihé muncrat. Tarno keweden. Dheweke mlayu sipat kuping. Saking wedine anggone mlayu ora pati nguwasi dalan. Wekasane dheweke tiba krungkep nganti pirang-pirang sasi nandhang lara lumpuh. Aku dhewe wis tau diweruhi wewujudane Banaspati. Wengi iku aku lagi ngileni sawah. Ing satengahé lapangan katon ana geni morap-morap. Miturut ngendikane para sepuh, sapa wonge sing kena sumupe Banaspati bakal nandhang lelara ndrawasi. Tujune aku mung nyawang sak tleraman, ora wani nyedak jalaran wis ngerti apese. Suyitno kami tenggengen ngrungokake anggonku cerita. Nanging dheweke sajak ora wedi. Lelembut iku ora mung neng desa, Pak Le. Neng kutha kono uga akeh papan-papan wingit. Kandhane. Aku lan Suyitno isih nerusake omong bab lelembut karo mlaku tumuju sawah. Semribite angin wengi krasa tumrecep ing kulit. Suyitno anggone mlaku karo kudungan sarung. Tekan sawah aku nggelar kloso banjur nata kayu kanggo gawe bedhiang. Sawetara aku daden geni, Suyitno wirawiri ing sadawane galengan. Kadang anggone mlaku karo ndangak nyawang langit sing gilar-gilar rinengga rembulan lan obyore lintang. Tangane ndaplang sajak ngematake swasana wengi. Kaya dene bocah cilik, Suyitno sing wis mahasiswa semester akhir kuwi isih ngobrake playon ngoyak konang turut galengan. Yit, mrene yo. Iki lho, tak bakarne kacang. Pangundangku. Suyitno nyedak. Dodok ing ngarepku banjur ngemil mangan kacang bakar. Karo ngemil Suyitno bola-bali nyawang mengulon papane kuburan. Sabanjure ganti nyawang arah lapangan sing tak kandhakake wingit. Nalika aku nyelehake awak teturon ing kloso, Suyitno menyat banjur mlaku-mlaku karo krukupan sarung. Anggonku teturon krasa nikmat kegawa saka rasa kesel nganti ilang kawigatenanku marang Suyitno. Aku kaget. Suyitno ora katon ing pandulu. Age-age aku nginguk kuburan, nanging Suyitno ora tak temokake. Karo kinemulan rasa was-was aku terus nuju lapangan. Suyitno uga ora katon. Pungkasane aku balik menyang sawah. Lega
Lega atiku nyumurupi Suyitna jebul wis turun jingkrung ing klasa karo kemulan sarung. Yit, saka ngendi wae kowe mau? Pangundangku. Suyitna noleh karo kandha. Tujune aku ora nyedak, Pak Lek. Karepmu piye? Nyedak sapa? Pitakonku ora mudeng. Kae mau ing lapangan ana geni murup. Saya suwe saya gedhe. Maune aku kepengin nyerak mbuktekake apa bener kuwi lelembut Banaspati. Nanging aku kelingan ceritane Pak Lek. Mula aku banjur mlayu balik mrene. Suyitna meneng sedhela, banjur kandha meneh. Nalika aku arep balik, kaya-kaya aku weruh klebate pawongan mlayu tumuju lapangan. Aja-aja lelembut Banaspati sing kok weruhi kuwi. Ora genah, Pak Lek. Mbok menawa wae wangsulane Suyitna. Bola-bali aku muji syukur dene Suyitna ora kepancing dening pangundange Banaspati. Umpama bocah iki nganti nyedaki uruping geni kuwi, dak kira bakal nemoni cilaka. Esuke aku krungu kabar ana warga tangga desa aran Wakijan lara dadakan. Awake adem panas. Bareng tak larah-larah, ujaring tangga teparone, larane Wakijan jalaran kena sumupe Banaspati. Wengi nalika aku tunggu kacang karo Suyitna kae, Wakijan sing kawentar seneng colong jupuk kuwi lagi operasi panenan kacang. Mbok menawa panenan kacangku sing isih tak gelar ing sawah dadi target operasine. Dudutanku, pawongan sing dikarepake Suyitna mlayu tumuju lapangan kae ora liya ya si Wakijan kuwi. Dheweke mlayu jalaran kepergok Suyitna sing lagi wirawiri ing galengan sawah karo krubutan sarung. Dene playune nuju lapangan wingit kebenaran ngepasi jumedule Banaspati. Yen pancen bener niate Wakijan kaya ngono, ya wis pas Pak Lek. Kandhane Suyitna. Lah iya. Wangsulanku sinambi nyerumput kopi anget. Mbok menawa iku sing diarani maling apes. Suyitna 3 dina ing omahe simbahe. Nalika pamit bali mulih menyang kutha, tak gawani kacang kulitan, dheweke nolak. Jare kabotan oleh nggawa. Yen arep maringi sing enteng-enteng wae Pak Lek. Kandhane Suyitna karo guyu. Aku mudeng karo karepe Suyitna. Cudal, mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.